Aku lagi gawe makanan tradisionalnya saka Sulawesi jenengane panada. Gawene saka tepung dimlek-mlek diseni iwak. Lah ning daerah asale kono iki didol 10.000 telu. Lah nek sampeyan pengen dodolan tak warai carane ben laris dolen 1.000-an wae. Supaya bathene akeh, bahan-bahane iki njaluk ning mbokmu wae kaya aku ngene iki lho. Ora usah kokian cerigis langsung wae siapno tepung terigu 1/4 kilo, banyu putih setengah gelas, terus endhog pitik sak butir dijepuk kuningane tok wae. Engko putihane kena digoreng di lawah madang. Banjur iki ana gula pasir 3 sendok makan karo ragi instane sak sendok makan wae. Ayo gendang gage selalu we tepungnya mau cemplungno ning nggon baskom warna pink. Lek ra duwe tak saranke tuku dhisik engko timbang rasane ra enak. Terus gula pasir, ragi karo endhoke dicemplungne. Mari ngono terus disoki banyu putih setengah gelas wae. Banyu adem biasa wae engko mbok soki banyu panas. Lek wis ngono terus lanjut wae diublek nganggo tangan kosong, ora usah diblongsong tangane. Lek tangane disarungi plastik iki engko malah kelet kabeh, malah gedabul ngono kae. Lek wis rada kalis terus dicemplungi margarin 2 sendok makan karoan moto saithik wae. Uyah ding. Banjur dicampur sampai cemarup sampai adonane kalis. Aja lali karo digepuk-gepuk mbokmu ben krungu. Lek adonane wis kalis supaya ragine mau bereaksi, adonane iki ditutup nganggo klambi kotak-kotak kira-kira ya sak jam suwene. Terus iki engko kanggo bakal isiane aku nggunakne iwak wader cacahe 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 sampai 26 bolo. Iwake ditata tirik-tirik sing rapi, ndas awor ndas, buntut awor buntut, aja ndase dicedhakne pungun buntut engko ndak dintut. Mari ngono terus siapno wajan, iwake digoreng. Gorenge sithik-sithik wae. Iki 6 jumlahe genep. Aja ganjil ben berpasang-pasangan. Iwak aja berpasangan. Lah lu masih sendiri aja, kasihan. Gandeng iwake wis mateng terus iki tak entas nganggo utik-utik. Arep tak entas nganggo capitan wesi samar nek wajanku lecet nggo eman-eman. Lah lek kabeh iwake wis mateng, diwadahi piring, dijejer tirik-tirik meneh terus ademno dhisik. Lek wis adem terus diteteli, disuwiri ya dijipuk daginge tok wae. Gereh karo ndase dipakani kucing, aja mbok entekne dhewe. Dadi sesama makhluk hidup ki ya kudu berbagi. Lah iki bolo sangka cacah iwak semono kuwi mau oleh kutu 12.000. Bareng wis tak suwiri dadine sakmen iki. Terus ayo lanjut gawe bumbune iki siapno bumbu tetek bengek ana brambang, bawang, lombok, kencur, jahe, kemiri, kunir. Dicemplungno ning nggon lemper terus ditambahi ketumbar cacahe 87 biji. Ben rasa pedese rada panas-panas sithik ditambahi merica cacahe 32 biji. Aja lali diwehi uyah sak pucuk sendok wae. Mari ngono terus diulek sampai lembut. Diulek manual wae ya bola, ora usah digiling. Nek digiling iki kelembutan tur rasane engko rada beda. Lah lek sambel iki wis lembut terus siapno wajan dikoki lenga jelantas sithik. Bumbune dicemplungne dioseng-oseng. Lek ngoseng-oseng hati-hati bola, aja sampai nyipret ning tanganmu ku ndak lomboken. Alon-alon wae rasa kesusu. War ngono. Alah kesuwen yu war terus dicemplungi godhong jeruk karoan laos sing wis digeprek. Mari ngono iwak sing wis disuwiri mau dicemplungne terus ditambahi soun saithik. Anggone ngudeg alon-alon wae. Soale soun ki gampang remuk. Lek pengen rada atos sithik gantine nganggo apa kae jenenge? Bihun. Lah lek bihun kan rada kenyal, dadi nek diudhek iki ora gampang remuk. Lah nek ijek kurang atos nek gantine sinar pancing. Oke lanjut bolo, ditambahi kaldu bubuk rasa iwak pitik sak sendok, karoan micin sak pucuk sendok wae. Diwehi gula pasir sak sendok ben pedese ora pati nyegrak, terus diwehi kecap ben warnane ora pati pucet. Diaduk nganti cemarup, terus leh masak iki ora perlu suwe-suwe, kira-kira ya 15 menit ngono wae wis mateng. Lah lek wis mateng jarno dhisik bolo ben adem. Terus kita kembali ke adonan tepung roti sing ditutupi klambi mau. Njur kaya biasa siapno lemekane terus diwur-wuri glepung supaya engko adonane ora kelet. Adonane digepuk-gepuk dhisik supaya kandungan angine udarane metu kaya pas gawe donat wingi. Mari ngono terus adonane dipotong-potong, dibagi, ditimbang supaya ukurane engko padha. Iki arep tak gawe bobote 30 gram. Nek 30 gram ki pas engko ukurane ora gede banget, ora cilik banget. Piye to iki kok angel men 29. Dadi longi sithik tambah sithik dadi 30 31 35 31. Alah wong mental lah kesuwen wis sak keneke wae lah. Wis kira-kirane ngono wae lah, ora kudu padha persis, ora nek dosa. Lah lek wis rampung anggone bagi, terus lanjut diglindingi, dibunder-bunderi ya, dipenyet-penyet kaya ngene iki dhisik. Carane padha persis karo pas aku wektu gawe donat wingi ya, diglindingi bunder-bunder ngene iki sing alus. Ben gak kelet karo tangan, carane tangan diwur-wuri nganggo tepung dhisik, tepung terigu kena, tepung kanji kena. Nek aku nganggo tepung kanji. Lah lek wis rampung lek glindingi terus genti dipenyeti kaya ngene iki dijembeng ditipisne. Dadine rada ombong ngene iki. Mari ngono terus tengahé di
diiseni adonan oseng-oseng iwak mau. Jur adonan iki dilipet kaya ngene iki supaya iwake ndelik ning jero. Lek engko ngilan leh nglipet kaya ngene iki carane leh ngiseni iwak iki sithik-sithik wae, tapi rasane kurang mantep sih. Lek aku seneng sing isine akeh. Lek wis rampung kabeh wis diiseni, njur ditutupi neh nganggo klambi kotak-kotak kaya mau, suwene kira-kira setengah jam wae. Lah iki tak skip bolo, iki wis bar setengah jam. Lek wis bar setengah jam terus ganti pinggiran iki sing dilipeti kaya ngene iki. Lah nek gampang banget to ketoke, rumangsamu gampang. Iki asline lek aku gawe video iki jam 7 esuk teko jam 4 sore lagi dadi. Ketoke ning video langsung dadi kabeh, padahal iki wis bolak-balik gawe seloke ora dadi. Lek wis dadi terus lanjut digoreng nganggo lengo sing akeh. Genine cilik wae sing paling cilik, tapi sadurunge lengone dipanesno dhisik ya. Lek molak-malik ora perlu sering-sering diwalik pisan apa pindho ngono wae engko wis mateng. Nah, lek wis mateng langsung wae dientas nggo erok-erok. Aduh, iki erok-erokku teles iki.